kesana dulu. Nanti nanggit apa ngajak mulai nang nganu ya apa bubuk. Wah, Dok tolong, Dok. Keterangan nek gak entasi, Dok. Entasi ya. Selamat siang menjelang sore nggih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang bayi. Wes entasi kabeh, Dok, ngono anoke. Ngono anoke wis gak tak ketokno anu marai. Wes ben. Walah, coklek iku nih pemirsa. Aku tak konten ndang anu. Soalnya apa ning ngarani? Anunan daleman kene ucul. Lah wong ape tak jak mantuk awakmu tidur iki. Kok nek pamane enek ume Mbak Lupi ya tumbas ya. Aku gak roh coklat ya wes ya wes. Ya wes gak usah coklat wae. Iso kok. Iso. Tapi piye? Ya wes gak usah lah nduk nek coklat. Coklat kuwi. Iso. Kilo anak asale, kilo asel. Asale iki. Kosek-kosek panas ora kapreh nduk. Mesti ra ibu langsung teng. Oh padha proto ngene kok. Oh anak arek tak benekno ambek asale. Kudune nganggone sel. Iki coklat tan, iki coklat ora nganggo perkara engsel, ora iki perkarane coklat. Coklat iki wis ya wis kok kene delikno. Kok kene klumpukno. Kuwi perkarane coklat, Nduk. Plastik. Lah kuwi coklat aneh. Wis ndang nguyah ayo nang mantuk. Wes ayo, wes gareng kabeh. Alhamdulillah di pemirsa, hari yang cerah. Alhamdulillah tak ketokno saiki ya soalnya kok ketok anune daleman ya Nduk ya. Wes entuk 2 menit. Muga-muga jualan ya Nduk ya. Wis stoke ndi? Walah rupane prek ngata abang biru sapa ta Nduk tan? Ndang. Alhamdulillah dapat rezeki pemirsa. Aku gak entuk. Besok beli sendiri, gak boleh bilang ya. Rezeki itu sudah ditakar sama Allah dan bakal tertukar. Hari ini ibu dapat daster, mungkin besok Intan beli sendiri mbak ibu ning pasar. Ayo ngono, alhamdulillah. Jadi dapat rezeki dari Mbak Ika tuh. Daster ini satu tak pakai, sing satu besok. Warnanya hitam pemirsa. Terus tak nganggo jeronan semene pemirsa, nggo celana nggih. Dari batik Adevi Collection Pekalongan Indonesia. Iya, betul. Oke. Terima kasih nggih untuk Mbak Ika. Iya, betul. Dok, Mbak Ika tulung agung. Matur sembah nuwun nggih. Mbak Ika tulung agung tul. Nek batike batik Pekalongan. Mbak Ika tulung agung. Semoga jenengan sehat selalu, panjang umur. Amin. Rezekine dilancarkan. Amin. Terus dimudahkan dalam sekolah. Rezekine lancar terus ya Nduk ya. Air Zam-Zam. Iya, betul. Karena ini sudah punya mantu. Iya. Hampir ke tempatnya omnya Mbak Lupi yang jualan sostel. Iya. Sosis telur. Iya. Mari kita cus. Pun izin nggih Mbak, izin derek nyoteng. Intan niku nek ningali kontene Mas Dimas napa Mbak Yune niku kan kulineran to Mbak. Ngoten niku terus pengen. Sama es jeruk tan. Iya, anune pinten? Sotele. Dalem sedoso. Nggih. Sotele 10. 10 itu berapa tan? 11. Kok 11 sedoso? Duduk saya. Bahasa Jawane sedoso. Oh, asetnya sudah pindah ya Tan ya. Sing diliwati Tan lho Tan. Dulu kan ya. Dulu aset ning kono, sekarang wis pindah. Pindah ning kono lho, apa? Jalan bypass. Iki lho kena plenik-plenik iki kena apa iki? Iya, sing mbok liwati wingi lho. Aku malah teh. Ada warung juga apa, Dok? Ya ora ngerti, Dok, arep dinggoni apa Ibu ya enggak tahu.
ngertos prosesnya niku lho, Mbak. Mak perundul ngaten. Mayones iki. Apa? Pakai mayones nanti Iya. ya, Mbak. Ya nanti ada bumbune toh. Itan duduk ah, Itan duduk sik, lungguh. Pengen ngingetin. Pengen ngingeti? Iya, kesane. Nggih, nggih. Pengen ngingeti Intan. Oke. Diaduk-aduk. Jeruknya pinten, Bu? Es jeruke 3 ya. Mangke Bunda Dewi kalih Salwa, kalih Intan. Mbah Yi kalih Ibu anu libur es. Soale sirah Ibu bar mumet. Batu dipijet Intan iki wau, Mbak. Oh, ada pusat mainan. Ini loh pusat mainan tuh bahasa nang ngene. Ngantos jam pinten ta Mbak mangke jenengan? Jam 7. Malam nggih. Bukanya jam 9. Bukanya jam 8 pagi. Oh, pantesan Intan lo badhe medal kalih Mak Ngati ini cerita. Tadi sudah buka, Bu, ngoten. Lewat jam 9. Sodo. Kedung Tuban nggih ndereke. Kan niki satu brangetan. Oh, nggih. Kula ngertose. Oh, nggih nek Mbak Lupi nika lak dong. Mbak Lupi ndereke Kedung Tuban nggih. Nggih, Sidorejo. Sik dikasih minyak dulu, Tan. Dereng, Mbak. Dereng panas. Entosi panas dulu. Es jeruknya 3. Nek gak duduk gringgingen nek. Anu Mbak, tepung ketan damel mendut kalih damel kacang kribo. Dek wingi damel sekedhik kurangen kacang kribo. Oh, terus dikasih ngono ta. Enak sekali. Kok Bunda Dewi goleki? Bunda, ayo Bunda takjak mereview. Mereview sostel. Tak kira Mbak Indah dudu. Cek tahan dibikin ke jeruk. Intan duduk saya Dok. Nah, duduk ngono lho. Masih menunggu. Penasaran Dok? Oke nih, ya wes oke nih Intan oke nih. Nah, wes. Nah, wes. Op, ning ngono ae. Oke, lek ajib di sebelah kene. Apa? Sampai pengisar kok. Pengen delok kok kene ternyata malah cetha. Rene cetha. Rene cetha. Tuh, akhirnya apik tan mak perundul lho, perundul kono tan. Oke. Rene lho, Dok. Oke. Duduk nah. Penasaran nih Mbak Ngatos. Dan nggih ngatos direwangi niki mriki. Apik ta, Nduk? Iso apa muncul ngono lho.
Hadap sini, Dok. Hadap sini ngene. Ngene lho tangane. Nah, guyu to. Kok nggo thumbnail? Nggo thumbnail Ibu guyu ya. Nah. Wes. Udah. Tak ketokno. Ajib nih kene, iki langgarane Mbak Jessica, Mbak Indah juga. Ya Dok ya. Pentol lele ajib. Rene Dok, wes ngerti sejarah yang gawe sostel. Wes saiki duduk neh. Saiki entan duduk lagi. Urung gelem Mbak ngalih. Untungnya Mbak baik hati pemirsa. Memang izin pemirsa mau nyoteng yo izin dulu Mbak. Angsal nyoteng boten, nggih monggo. Halo. Akhirnya sudah matang pemirsa. Wes tak ketokno tan. Wes mateng toh. Oh dados kes tunggal ampun. Teng wadahe jumbo. Napa kalih mboten napa-napa, Mbak? Nggih, dados ke kalih. 5. Wes aja cedak-cedak engko ngambung kompor. Ya wes selesai, Mbak, kene lho duduk kene. Nah, wes selesai gitu. Wes mateng sostele. Bentar nggih. Kene ajib. Es jeruknya 3. Kok Bunda mbak Salwa mbak Intan. Udah. Ini lek ajib. Kok pegangi ya Dok ya Bu, kok tak sing nyekel kuwi ya. Oke. Bukan, ini gula. Gula Dok. Es jeruk. Nah, terus tinggal ngasih es batu es. Intan wes ngantuk. Mang bubuk ora? Bubuk Saidi. Wes langsung perjalanan pulang pemirsa. Cus. Sing disobek pedes. Jadi sudah di packing. Mayones. Intan wis ngantuk. Iya Tan? Mboten. Tenane. Emang melu bubuk ki naras diluk ya. Terus krungu mak gerobyak ngono kumbane coklat. Ketiup angin, kayaknya angin Mbak, kumbane coklat. Tangi terus, ayo Bu mantuk. Ya ayo. Oke. Selesai. Kok pegang Intan ya? Oke. Matur suwun Mbak nggih. Pegang Intan dhewe ngene ya. Wes tene sik. Motore kuwi kok tak ibu sing gawa. Terus tolong anterin ke tempatnya Bunda. Bunda ketoke lagi istirahat. Ya, kinya kan iki mah 2 bungkus toh. Sitoke aku. Iya, tulung nduk jukokno Ibu ewoh lho, tangan siji Ibu gak iso. Maksudnya Ibu tangane ngeder-ngeder ngene iki lho, minta tolong ya. Iya, satu aja wes. Iya, maksudnya kan memang beli rong adah toh, iki Bunda. Aku ini. Iya. Iki apa? Iki sing pedes, iki sing ora.
Bunda mbok anune sing ndi? Iki aku ki. Aku ngene iki gak tahu tan maksudnya gak seneng Ibu. Apa lah ngono ki mayones. Aku Nek cah nom ya cah nom seneng. Iki ese iki enten 1. Iya, Bunda ngene ya wis ya. Iya. Kuwi sing pedes ya. Jare sing disuwek sing pedes. Iki lho. Iki. Terserah iki sing gak pedes iki sing pedes. Heeh, aku seneng. Oh, sing pedesnya iki minume enten 1. Ya, iki Bunda Mbak Salwa. Nggih istirahat kok dua nduk iki es anune. Ibu gak jelali jenyo iki Salwa. Langsung ini lho, langsung ini. Buang ini. Iki Intan. Ya Allah, Tan. Bunda, ini Bunda ngono. Bunda, Sur. Oga tak ketokno. Bunda di Bunda. Oh iya. Sik Bunda oga anu pemirsa, maaf nggih. Bunda lagi istirahat. Besok dianu neh cah. Enak kok digawe kacang kribo. Sampun ae saiki ngajak bayi. Ayo ngajak bayi ya. Mbak Wi, ojo lho. Ora tak soteng Mbak Wi. Jam 3 kurang. Oh iya, Bunda lagi ngelepiti kumban. Oke. Ora, iki mau tembok kakno nduk kamarmu. Kamarmu tembok kakno. Wes ayo. Cendelane buka sisan nek no. Cendelane buka. Ayo nggone bayi. Nggih, Intan sing pakai Ibu ora karo bayi yo. Alhamdulillah wis nyampe rumah iki. Udah nyampe rumah kita bisa. Ya bukaan. Nek Intan nganggo mayones aku karo Mbah iki ngene iki wis iso. Hati-hati enten steprese. Nah, ngomong kok nek. Nah niku steprese kan. Oke. Sore saus doyan kuwi. Saus sayur. Saus gak apa-apa. Nek es iku gak usah. Kok Kasih cokot nduk ki, Mang? Gak. Enggak, ora. Bismillah. Wis Palingan itu dicokot. kalau- Ya ora, ora sing nyokot kok gak boleh Enggak menuduh. boleh. Bayi niki ya. Karo ki. Gak apa-apa, Iya, gak Ki. apa-apa. Sami mawon bayi, sosis telur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima Aku gak usah, Tan. Wakina tebana. Benar, amin. Amin. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kudune kok ngene. Kenapa? Adike untuk jajan sosis telur. Intan ada buta-buta ibu gak usah. Tumbas tong asline berapa niki? Sing jualan Umi Mbak Palupi. Karo Udah Mang, masih kompeti kumban. Tapi aku jumbo syuting ora. mereka orang berubah. Nggih. Mantap pemirsa. Dengan harga 2.500 kita jangkau bayi. Masanya telurnya Intan sing ini lah ya, sing enak itu nih. Iya. Betul. itu ya. Iya. Coba entekno lho, Mbak. Ya Allah Tan, bilang ngono aku tak gawe. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak boleh bilang ngono. Ya sama makanan enggak boleh belit-belit makanan. Makanan enek dimakan bareng. Aja sampai gara-gara makanan menimbulkan kisruh, menimbulkan huru hara. Aja ngono. Makanan rezeki dicari bersama-sama, nenek ya dimakan bareng-bareng. Aja karena makanannya terus mbok dadekno ontran-ontran, mbok dadekno perkara gede. Kae kok ora dijak, kae kok ngene aja. Nek menurut keluargaku kan biyen nek masalah makanan gak pernah pemirsa nek terus ditukaran perkara makanan. Enek ya dimakan bareng. Ibarat gak enek ya dibolehi bareng. Aja sampai Saran mau geger perkara makanan nggih. Ya telah tak apa wis kita muga-muga ya. Iya. Muga-muga keluargaku, keluargane super, keluarga Barungan paringi sehat. Selalu paringi bayi rezeki sing berkah barokah lancar panjang barokah. Rezeki sing saged mengalir kados air amin ya Allah. Sing pernah ada terlatih turun. Ibuku paringi sehat ya Allah. Paringi panjang. Donga ibu ya Allah aku. Mugi pokoke paring ngono sehat kabeh pamirsane. Amin ya Allah. Pamirsane. Donga ibu sing paling Barungan pamirsane super, pamirsane madam kumpul.
paling sehat kabeh. Karena wong urip ya ngene iki wis tuwek ya wis karek apa karek ndongakno anak putu muga paling sehat terus. Wis pokoke kita itu disyukuri terus nikmatnya yang wis pokoke nikmat sing koyo apa pokoke kabeh iki Gusti Allah ngendong rezeki iki kabeh padha cuma iki ngene ya pemirsa. Kodone iki ya wis pomo ya kabeh iki padha tapi wis sampe syukur sing anggek urung iso dulu paritosane dulu mangan cek golek-golek itu juga bersyukur. Semuanya bersyukur. Entah kapan, entah apa pokoknya mbok dina apa mbok wulan apa mesti dikei rezeki. Pokoknya kita itu harus setiap hari jangan sampai aja lali orang bersyukur itu pokoknya itu sampai aku dikei waki ambek seneng mulai dikei sithik ngujat ora sing diujat wong sing diujat saya Allah Gusti Allah kok diparingi rezeki sing koyo bukae kuyu yo iso diomongan sawang sinawang sing aku kok iso ngene ya Allah aja ngono semua tuh sama nih nyebakno rezeki kuwabe padha cuma entah kapan kita yo kok bayi ini wis bersyukur sak keluargane kuwabe aku sampai lalu jangan sampai setiap detik setiap hari setiap pokoknya jangan sampai kita tuh ojo ngerti terus ojo ngerti kudu nisor dulu kini ada terus kecelungup nek isor Gusti Allah wis tak maringi rezeki bangsa apan pokoknya kayak tetese banyu jam-jam sesuai ngalir terus harus berdoa berusaha ya dengan berusaha ya dengan pokoknya jenenge wong diparingi seger waras ya wis pokoknya polah lah wong anggere nek polah lah enek rezeki mulai ya wis wong saiki lho paridosane rumah tampil pari lho rezeki anggur melon-melon nandur jagung ya to rezeki wong kabeh ngono karek lakoni dos Gusti Allah paringane iki padha kabeh minta pinter saiki nggih tunggu tinunggu nggih pemirsa. Ki mang Intan rumangan sedina pemirsa. Maem isuk Mbak aku dijak mangati enjing wau aku beli. Lah wong pamite Buyu najeng mendhet anu jagung. Napa anunan jagung tak kira nggih sediluk ngoten. Kok jam 8 Mbak Yune goleki. Bu, Intan ning ndi, Bu? Ambek mangati ini, Nduk. Aku ngono. Wis goleki, Nduk. Dijak maem pecel. Wis matur suwun nggih mak ngatini wis Intan tiga lek seneng. Maem isuk kletik mantok terus ki mengkane wis mbet di maem Intan. Gak iso mbak piye? Mboten kula gadah bothok siji. Mengke kalih dadar ndok nasike pun enten. Nggih pun matur suwun nggih pemirsa. Sok mangku. Pokoke sok mang sego jagung mbek petiti lho. Pun kami pamit dulu nggih pemirsa doa terbaik untuk dengan semua. Paringi sehat kabeh. Doa terbaik untuk menjenengan semua karena doa baik kembali baik. Ini ada kata-kata kami, tingkah laku maupun perbuatan kami yang kurang berkenan di hati pemirsa, mohon maaf ya sebesar-besarnya. Kami sebagai manusia biasa banyak luput, banyak salah, banyak hilang. Pokoknya minta maaf yang sebesar-besarnya. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, warahmatullahi wabarakatuh. Satu utama wis nggih wau tok sithik nggih